Masih ada satu lagu. Nggih. Heeh, lagune karo Lintang karo Nduk Niken. Apa jenenge kuwi Lintang Asmara. Oh. Kowe to, duwete to B. Apa? Ya kuwi Lintang Asmara. Ya, iki banyak sekali yang minta. Jare lagune sing anyar, Pak. Apa? Dosang mustikaning asmara. Oh, iso to kuwi. Iso, Pak. Wow, iso to musike. Iso kuwi. Do mustikaning Pujaning sih. Oh, kuwi lagu anyar, Nduk kan. Kuwi lagune sapa, Nduk? Lagunya yang lagi viral sekarang, Pak. Oh, gitu. Itu lagunya Siap. Mas Sopo. Loh, Nduk. Itu ada Wow, terima kasih. Oh, nggih siap. Terima kasih. Lah iki lho klambine kok Agni diganti Ardi ae. Las. Ngene. Ya. Pun niki manut lagune Saiki saka Sanidi Surabaya ya. Sani di Surabaya. Terima kasih Tante Jessi. Tante Terima Jessi. kasih Mbak, fans dari Agni. Terima kasih. Sehat selalu. Nah, iki penggemar ini kan luar biasa. Wah, masa. Kaya ngono kuwi lho. Minta nadanya, Mas. Minta nadanya. C. C. Ya. C mayor. Ya. Duh, kurang tinggi Mas, kurang tinggi. Berarti 4 ya. 4 berarti D. D. Duh. Mas, E 5 berarti. Keduren Mas, berarti 4, bener 4. Kowe aja njaluk lagu kancamu iki pikiran kok ora ra kuat. Piye Mas? Kekuatan Lintang kuat Lintang. D ya, D. Lintang ki suara apa iso? Yo, duet iki. Ha iki dua sinden Jawa dari Timur. Kediri. Oh, Kediri. Nah, orang ngerti Lintang kok iso ngono gedene saiki wis ana Nduk. Lah ya, Pak anu ya Pak, dhuwur Lintang ya saiki Pak. Ning lemu aku ngono lho Mas. Ora, kowe lemu seger kok. Oh, seger. Niken ki Pak. seger. Seger napa? Seger du. Ya Allah. Lah aku lah karo butuhi lho 11 12. Iya bener. Kowe ape omong apa kowe? Ndang ngomong. Kowe ape omong apa kok? Ora. Padahal Lintang kali kula niki kaceke 1 tahun. Oh, 1 tahun. Kacuk setahun. Wah. Nggih. Tuwek sapa? Tek kula. Oh, soalnya umure padha karo kowe Lintang ya sak kowe kuwi. Umurmu pira ta, Ken? Hah? Umurmu pira to? 16. 16. Piye? Oh. Ora ketok kaya 15 tahun lho awakmu. Lah ketoke pira? 15. Wah. Iya. Gak mek Ketone padha 15 tahun to. Nek umurmu pira, Dik? Aku 37. Sing mlaku. Lah sing berangkang. Serasa gak. Nada. Duh sang mustikaning asmara son kayung yen pring handika yen jawata ngalilanono bakal tapundhut krama. Lintang Kairo, Niken Salindri. Di Jalaras Indonesia. Oke. Salam Los Jaya untuk Sanidi dimanapun berada. Selamat mendengarkan. Jangan lupa bahagia. Perwakaning pagut tresno terus andulu nadyan datan antaku nanging mekeng kalbu beberapa cara pindo Ibu Ayu Rayu sesi teman sampun katur kula wau santen. Sepisanan jawab kang asta kaya wes santok suwarga apa ya iki tresno kang sanyata
luar Bisa, biasa. Pak. Terima kasih, Pak. Ya, Oke, dadah, terima dadah. Nduk Ken, Ya. anu Bapak anu ya. Iso ndongakne sampean mangkat neng Mekah umroh. Tanah suci. Mangkat selamat, mulih selamat, sehat Amin, terus ya. ya no. Allah. Amin, amin, Lan amin, Bapak karo Ibu Dwi Pak Kangko dongakne muga-muga sehat panjang umur ya. Amin, no. Pak. Nggih, pasti, Lancar. Pak. Nggih, kula nggih nyuwun dongane muga-muga selamat donya akhirat. Lan mugi-mugi saged kepanggih jenengan malih. Amin. Amin. Mulai nang ngarep Kabah Vikol karo Ibu, engko aku pengen jagongan karo. Lah ya. ndak mau aku. Lah, apa? Aku tuh mau fokus ibadah. Oh iya iya. Ah, ngene pas numpak unta pikolen aku ya. Kok tak gawane telek unta ya? Gelem ndak? Ya gelem. Kok kenang-kenangan tuh, Fik. Sukses selalu, sehat, selamat, mangkat mulih. Engko disambungkan goro-goro. Alah nggih, Ya, Pak. ta? Mbok nggih, Pak.